Asma kinarya Joko. Asma kinarya Joko. Asma gawa kekarepan. Biasane wong tuwa nek menehi jeneng anak iki duwe kekarepan, dhewe. angen-angen. Mesti ana maknane. Mesti ana maknane. Aku lah ya tau dikandani mbahku. Apa Mas? Lek ngandani Ya perkara jeneng iku. Jenenge aja mbok gawe sepele. Lho, kowe nek kepengin duwe anak kondang, nek kepengin duwe anak sing wah pokoke sukses, jeneng iku aja ngantek ninggal anggota badan. Organ badan. Iku sing marai wah jeneng kondang ya iku. Soale gawe jeneng anak nek putu aja ngantek ninggale anggota badan organ tubuh. Dadi kudu nganggo organ tubuh. Nah, contone di Jakarta. Contone apa, Mas? Eli Sugigi. Ora Sugigi. ya nganggo apa? Oh iya aku ngerti aku. Arman Maulana Gigi. Berkaitan dengan Gigi. organ Tubuh. iya ora? Iya. Iya ora? Erni kulit. Ya penyanyi kondang ya? Erni Kulit. Nganggo apa? Organ tubuh ora? kulit. Ya nganggo organ tubuh. Ya iya. Enek-enek pelawak nom kondang Jogja kali pelipur lara. Kalau kondang kali pelipur lara. Itu ya organ tubuh. Organ tubuh nggo napa? Lara. Awake awake lara. Oh iya ya. Kali pelipur lara. Lara iki lara. Lara awak. Iki ana pelawak Sing lara pelipur lara. lara. Pelawak pati Nek pelawak pati. kondang Sapa man? Ki Utek Nata Bata. Iki kalau wong dua. Utek kena diantem. Iku ora Ki Utek nata bata ya, Mas. Iku pepundenku. Lah ya pelawak kondang lho. Iku pelawak senior Ki Utek nata bata. Ki Utek. Ora Ki Utek. Saiki wis gak nata bata. Nata apa? Nata ati. Nata rondo. Nata Jadi nek kepengen kondang harus berkaitan dengan organ tubuh ya, Mas. Iya kan kondang kabeh iku. Alhamdulillah.